Tane kaya mangkono Kakang Brajadanta. Lah. Sebul ceritane kaya mangkono. Yo, ayo Kakang Brajadanta wis tak elingake. Nalika jaman 20 taun kang kapungkur, Kakang Brajadanta gelem dadi patihe anake Mbak Yuwarimbi. Monggo Kakang Brajadanta nyekseni anggone kan kota Jumeneng Ratu. Monggo disit parang. Aku ora bakal sudi. Aku tetep wis madhep mantep golong giling. Ora bakal trimo dadi patihe Gatotkaca. Sing kudune dadi ratu ki aku dudu Gatotkaca. Saiki aku takon karo Ki Brajo Musti, piye Kak? Kowe arep melu Gatotkaca apa melu kakangmu Brajadanta? Aku tak melu Gatotkaca. Ora kelakon minggat saka ngarep patu keprukus dadi apa parat. Oh! Ah, timbang wirang sak patene Brajamu di panggilu biru. Ma. Lah dalah tumenggung Jaya Susena dawuh timbalan sinuwunku pundi kula ora sah karo den gawe salah akeh sing ngendong-endone mukang dadi sediaku dina saiki mulo kang saka kibudhalke para wadya bala jojog ning negara Pringgondani dina saiki Sang Brajadanta bakal netar kadigdayane Gatotkaca bakal nglencerake Gatotkaca ning negara Pringgondani. Wong kalung kalo gunung tak kepah-kepah dagingi Gatotkaca parat.